kondang ake kan. Iya, aku awak dhewe kan kesel iki. Ayo nunggu. Iya, Mbak, ayo nunggu. Iki dolanan ya. Lala, apa Mbak? Yang paling sepi lah ono gunung, terus ono pohon kelapa, ono kali, ya ono iya ya Mbak, api ya Mbak sesuananya Mbak. Tapi ya lah pemandangannya ya lah timbang awak dhewe cerita pemandangan yang indah beda-bedaan. Ayo lah apa dhisik iki? Aku sih wis Mbak. Ya wis apa? Wis angin saiki tak bedheki. Engko lek bener tak kei permen. Ya wis. Ya marine ya. Sik. Ula apa sing mlakune kenceng nemen. Sing tak aroku iku ula iku ya mlakune ngene lah kaya jaran doyan. Mangkane amen iki tak bedheki rene ro. Ula iku ana sing kenceng nemen. Ayo. Kobra. Aduh, salah Mbak Li. Raku. Apa? Ula eta. Aduh, salah temen nih si apa wis? Si. Rano. Wah, ula sawah. Aduh, salah nemen. Nyerah wis aku lah nyerah. Dul. Yo, dul. Ula sing malakune kenceng nemen. Iku ula mangan lengges. I'm a snake. Ya apa yang aku ini baju ini dia menolak habis karya aku iki lho. Oh iya para bebek ya lah 10 dikali loro ana piro lah? Ana 10 banget. Oh salah ana 50 banget. Oh salah 20 Mbak. Oh salah 20 ratus. Oh salah 100. Oh salah nemen. Sira aku wis Mbak nyerah lo. Ya. Dul. Weh kan bebeke ana 10 ya lah. Yang kali iku ya lah ana loro. Oh, ini tambah. Ya wis Mbak, iki wis katene magrib Mbak, ayo awak dhewe mulih. Dadah. Iki kembar ya. Iki tak gowo.
Hahaha.